Mekaten Bapak Ibu marwakani lelangan panglipur sinareng kula sakanca kadang-kadang saking kembang mawar campur sari ingkang pun pangarsani kadang kula kinasih benjuripun Mas Tono sinengguyung kadang-kadang pengerawit saking kembang mawar sedaya satata hamung nderek nuhuni dawuh saking Gotrah Baraya ingkang hamanggugati bebunden kinasih panjenenganipun Bapak Sudiono Ibu Dwi Yuli Hartanti anggenya keparang hamba bar sarta hanggelar ujuping tasakuran wisudan agung kunjuk ingkang putra kinasih Sang Bagus Vicky Setia Pratama ugi Kusmaning Ayu Siska Sri Wulan Tanoyo putri kinasih saking Bapak Suranto Ibu Erianti ingkang bidalem wonten dusun Duren Kademangan Jati Panewon Sawangan Kidaraja Magelang Gemilang pramila katur keluarga dalem sakanca saking Kembang Mawar namung nderek dawuh mbek bilih sekinten ing mangkih acara sampun keparang badhe kawiwitan pramila kula tenggo dawuhipun saking kadang-kadang linangkung ingkang piniji pinangka paring sasmita dhateng kula sakanca. Jumbahaken dhateng kawontenan bilih tasih nenggo wetawis kunjuk para paranpara ingkang minangka hanjang kepi lumadining tata upacara bargian kalodhangan enjang menika mekaten. Miyangka nenggo sasmita saking para paranpara kadang-kadang Kembang Mawar daya-daya nglajengaken panglipur watawis minangka regenging suwasana sumangga nuwun katur kenjeng bidal gumura saking salebeting praja ingkang bala kuswa lir surya watalira busananira saking Jalanidhi arsa madangi jagat Yeah.
nuwun kawula nuwun narbuka murwani kekondo budhar pamedhar satemaha babar caritane ring jiwanggo kawahya runtut raras larasing gending sinungsa dolaken patoya meleng memalat kumring Hyang Agung memalat mahening suci kunjuk ing ngarsa dalem Gusti Ilahi Robbi murwakani babaring tasakuran wisudan tali dharma binuka kanthi puja hastawa puji asa santi santine skala nirkumalaning pradita sirna kang durgama sinapu ing kaheningan tinitah para wengkayun dalepun Ari Prastya ngabiyantara sowan sumula matur kunjuk ing ngarsa handika sagung para tamu minulya kanthi hambuka gatining paheman pahargyan rikalenggan ingjang menika pambukane ngatur kepareng ngaturaken Om Swastiastu Namo Buddhaya salam kebajikan salam sejahtera linanggung kunjuk para paran berkang pareng ngrasuk agama Islam kepareng ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa harama syifah, wa ahalan nikah wala nabiyya ba'dah wala rasulillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid amma ba'du. Pinurwakan kunjuk para paran para ingkang tuhu pantes kinurmatan kunjuk para pepunden para sesepuh pinisepuh miyang aji sepuh ingkang tansah kukuh baguh sarta lebda ing kawruh ingkang satuhu pantes kinabekten liwah pantes pinundi pundi halinanggung kunjuk para pangemban-pangembating praja satriyaning negari miwah mangga laning negari linanggung kunjuk Kanjeng Rama Lurah miwah Rangka Dalem ingkang sampun kepareng piniji minangka sosok agung miwah piniji minangka pandam miwah pandoming para kawula dasih linanggung piniji minangka pametri budi arahayu ingkang satu dahat kalingga murdhaning ngakarami kunjuk para alim para ulama para kiai para pinter para tokoh agami para sarjana sujaring budi ingkang sampun kepareng nampi wahyu ing sing kasutapan jati rinten kelawan dalu tansah sinanding pustaka suci wahyuning ilahi kinarya panuntun sarta anenuntun dhateng panembahing kiblat ingkang satuhu dipun baliaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sangganing para pilenggah, para tamu warganing pasamuwan ingkang satuhu pantes sinuga ing pakurmatan mboten katalepan kunjuk para priyaga ingkang samya mamangun bebesanan Gotrah Barayagung Bapa Sudiana miwah Bapa Suranta ingkang bidalem wonten Duren Jati Sawangan Magelang linanggung kunjuk putra pinanganten ingkang satuhu bahagya ing kamulyan ingkang satuhu cinaket ing manah sangganing para pilenggah para rawuh warganing pasamuwan ingkang satuhu kinurmatan murwakani atur monggo nuwun tan gendhan tansah ngunjukaken puja pangalembana mring sahandha pepadaning Gusti karana karahmatan kaberkahan ingkang sampun kepareng kita tampi satemah pepanggihan rikalenggahan wanci rahina punika tansah kalis saking urbeda bebasan sumimpang saking pepalang rahayu saking pangridu wilujeng saking pambeng mila monggo ara syukur mring ngarsaning Gusti kita babaraken sesarengan kanthi waosan bi qaulina tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sholawat miwah salam kita sanjungaken wonten ngayunan dalem baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabiullah pungkasaning jaman ingkang insyaallah bendang sagah badhe paring syafaat pitulungan dumateng sagung para umatipun kanthi sinurung pangrantosing nala
Mugi benjang kula panjenengan sami tansah kareken kalebetaken ewaning umat Rasulullah ingkang bejo mulya awilujeng donya akhiratipun. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu kepareng dalem sowan dalem pun Ari Prastyo mijil saking wewengkon Paraan Temanggung nyawiji dumateng kadang-kadang pametri budaya para kadang-kadang krida dharma kembang mawar campur sari supados sanyungguyung sarta mangayu bagya dhateng lumadining tata upacara wisudan tali dharma ingkang pinengku panjenenganipun Bapak Sudiana Ibu Dewi Yuli Hartanti ingri kalenggahan injang menika. Pramila dalem sowan hampung nderek dawuh saking pepindhan kula minangka nderekaken lumadining tata upacara ingkang kepareng badhe kababar ingri kalenggahan wanci rahina punika. Wondene rut-erun saking upacara gatra sepisan pambuka, gatra kaping kalih nderekaken kiraping risang pinanganten utawi boyong ing risang pinanganten jengkar saking bali mayang arum binayang kare manjing wonten ing sasana manjangga mulya. Sinartan lumaksana tumapaing upacara wadat kanthi jangkep. Bebida sampun kepareng paripurna hemanggi kepareng kadherekaken menika para kadang-kadang panyembuyung menika saking kadang-kadang juru ladi arsa sowan paring tandha pakurmatan ingkang sepisanan saking Gotrah Barayagung Bapak Sudiana Gotrah kula wangsa. Bebile hemanggi sampun kepareng pratitis daya-daya kababar sabda kawedhar ambalan Pambagya Harja Yuwana Basuki. Babilih mangke sampun keparang pratitis tumuli kalajengaken dhateng lumadining tata upacara lung tinampi utawi pasrah tampi. Pasrah tampi kanthi purna wonten sugata beksan Bambangan Cakil ingkang mangke keparang badhe kadharaken dhateng Sang Bagus Rahmadi kaliyan kadang kinasih. Babilih beksan Bambangan Cakil sampun purna sowan malih saking Gotrah Barayagung Bapak Sudiana lumantar juru panawung krida para kadang-kadang sinama krida dharma ngaturaken tandha pakurmatan ingkang pungkasan ujubing dedaharan ingkang pareng badhe ngatur. Hawandene mangke pralampita purna gadening upacara bahagian Dorinjih kawedhar Maidha Hasanah miwah Hastungkara ingkang kepareng badhe kababar panjenenganipun Al Mukarram Rama Kyai Zubaidi ingkang saking Wanalela ngeras pantes sampun kasih bargian kanthi babaring umbul donga Hastungkara sesarengan. Babilih mangkaten Bapak Ibu menggah rut-erun saking upacara ingkang para badhe kalampah ingkang para badhe kababar ing kelanggan menika mugi mangke hestu gadening upacara pinurwakan purwa madya ngantos usana sagata kababar kanthi lulus arharja Mangya Yuwana Niskala. Kula sakanca kembang mawar kepareng nderekaken dhateng kadang-kadang pangidung. Karana ngempeti wancing sampun kepareng megu siang daya-daya monggo pangidung cacah tetiga. Pinurwakan Genduk Maya, Mbak Aprih Lumpitasari, sinareng Genduk Nisa Febri. Sowan sesarengan sadèrèngipun putra pinanten kalebetaken wonten ing sasana pahargyan. Papanggihan kula sakanca kembang mawar sinengguyung Puspita Audio. Kadherekaken Baladewi Multimedia nyawiji kalian Umah Rias Titin ingkang sampun kepareng sumadyo satata. Wilujeng pinarak sumangga nuwun kababar sinareng kembang mawar. Dan juga bergabung bareng rekan-rekan Omah Rias Titin. Wong lagi gandrung
duweke sapa dik mestine ana sing duwe iki piye nek duweke sapa dik ana sing duwe iya oh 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 iya Sagung para kadang warganing pasamuwan ingkang tuhudat kinurmatan nembe sampun wonten tandha sasmita saking Risang Pujangga Wadat pangembaning Risang Piranganten Ibu Juru Sumbaga saking kadang-kadang omah Rias Titin ingkang sampun kepareng sumadyo satata atur panyengkuyung daya-daya kepareng badhe nderekaken kiraping Risang Piranganten hangadani gelar tata upacara wisudan tali dharma minangka tandha pakurmatan miwah paring panyengkuyung lumantar panjurung dedonga mugi mangke gadaning upacara wisudan tali dharma tansah kababar kanthi kebaing kawilujengan. Bismillah Bismillahitawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Awus andung kapiti wahyane mangsa kala dumawaing kodrating Gusti tinampi titah madya padha anenggih Risang Pinargya Sarimbit sangat bagus Vicky Setia Pratama mewah Kusumayu Siska Sri Wulan dari kelanggan menika kepareng netepi kodrati gesang sinarang niat ibadah nindaki sunah Rasulullah mugi mangke estu lekas-lekasing karti gandini sedya Risang Pinargya Sarimbit tansah sinugraha dhateng para bani Gusti dat kang marwengdat Gusti kang maha welas lan asih Gusti Sang Pramesti Wenang kang wenang murba sarta amisesa kang wenang midana sarta babar nugraha mugi estu samangke hamung nugraha linangkung tinampi kunjuk Risang Pinargya Sarimbit panjenenganipun sangat bagus Vicky Setia Pratama miwah Kusemaning Ayu Siska Sri Wulan tansah antuk berkah lan barokah berkah yuswanipun berkah ilmunipun berkah rezekinipun berkah putra putrinipun satemah berkah sedaya keluarganipun kaberkahan sakatelu meber awarata waradin sanggaring para tamu minulya dalasan kula sakanca barokallah amin amin ya rabbal alamin. Mila katur pangembaning Risang Pinanganten omah Rias Mbak Titin ingkang pilenggah wonten Traju Keranggan Temanggung pramila mangke daya-daya monggo kapratitisaken putra pinanganten kepareng binayangkari kadheraken jumangkah tumuju wonten ing sasana Panjangkamaya keranten kawis tingal sedaya para pilenggah linangkung para tamu ingkang kepareng dari atur panyengkuyung
kados sampun boten sarana malih keparang badhe ngawuringani dumateng gelaripun Risang Pinanganten sarta praptanipun putra pinanganten anggenipun keparang kawin wisuda ing wanci Rahina punika. Mugi hamung panjurung dedonga saking sedaya para kadang tamu mligi kagem putra pinanganten ing manggihipun sakata hamba bareng warga ingkang ayom-ayem tentrem, keluarga ingkang kasanding kabejan, kasanding kamulyan miwah kawilujengan fidine wadune hatal akhirah. Barokallah, barokallah, amin amin ya rabbal alamin. Kawis tinggal sengkut gumergut sagung para gotrah baraya nggenya keparang atur pakurmatan sarta menem Bromo. Sawanipun putra pinanganten wis keparang jengkar saking Bali mayang arum kadheraken manjing wonten ing sasana Manjangkamulya hanjok wonten ing sasana Bali winangun. Kawis tinggal ugi Kanjeng Rama Sudiyana Ibu Dewi Yuli Hartanti sampun keparang satata manjing wonten gapuraning sasana pahargyan. Pramila semonggo nuwun katur Ibu Juru Sumbaga kasuwun ngasmitani dhateng Bapak Ibu saking Mas Bagus Vicky Setia Pratama tumuli satata hanampi rawuhipun ingkang putra putri sekalian. Daya-daya mangke keparang adani gatening upacara ingkang winastan Owi Sudan Tali Dharma keparang kawiwitan. Kumenyar Mama Praba Ambabarateja sinartan ana ganda mangambar katiyuping sami rana manda. Menika gandanya Risang Pinanganten sarimbit anangge sangat bagus. Vicky Setia Pratama miwah kusmaning Ayu Siska Sri Wulan ingkang sampun kepareng repepeh kinanten gegandengan asta lumiyat kairing dhateng esem angu jiwat lirekan jawat. Praptanya Risang Pinanganten sari bebasan gula kumebyara pulut sayektos satemah datan genggang sarekma pinara sasar bebasane. Pindane Mimi lan Mintuna tansah rumeksa dhateng sing rasa katresnan kunjuk Risang Pinanganten sekalian. Kawis tinggal putra pinanganten wis kepareng satata lumarap sowan kunjuk ingkang Rama. Nuninjih Rama Sudiyana Ibu Dwi Yuli Hartanti. Pramila tanggap tumanggaping gati Rama Ibu daya-daya paring menem Brama sarta paring tandha katresnan amaringi tandha tresna lumantar unjukan tirta wening pangajap ing mangke mugi estu gatine upacara samangke kababar kanthi kalis urbeda nirbaya nirwikara tirta wening apralampita namung hanggadang-gadang putra pinanganten saged ngeningaken ing penggalih. Dene iki langga menika Ibu Duru Sembaka nyasmitani angkat dari tepaping upacara gepyokan. Gepyokan menika pralampitanipun angicali salwiring Sukerta. Salwiring rubeda ing jiwa salebeting hangga salira. Rinuwat saking Kanjeng Rama Ibu saged tansah sirna sengkala durga niskala rahayu kang samya pinanggih. Lon-lonan Ibu Juru Sumbaga merati desaken dhateng lumadiring tata upacara paregyan. Kebak ing raos katresnan ingkang Rama Ibu dewi sampun kepareng ngamuningan ingkang putra putri sampun kepareng lumarap sowan ing manggih daya-daya kepareng badhe kakandhi tumuju wonten ing sasana Bali winangun kepareng kawini suda sinaratan lumampahing satatan adat upacara ingkang sampun kepareng sinengker wonten wewengkon Saban Butuh Sawangan.
awuruhing mangsa medya raras linaras gatining kandha kudhupku medhap kadha kedheping kenya kanthi nalikrama ron-ronan datane bah sami rana datan lumampah ampung kaperbawan praptanya risang pinarga sarimbit anenggih Sang Bagus Vicky Setia Pratama miwahku semaring ayu Siska Sriwulan praptanya risang pinanganten sarimbit pinur wakan awujudipun risang suba manggala kawis tingal edi endah milangoni risang suba manggala endahing risang suba manggala lamun Tacinandra Pindha panengahing Pandhawa satriya Madukara Raden Permadiya Janaka ya Dananjaya dasaripun sang suba manggala mujudaken piranganipun prayoga ingkang sampun puna rahing kabudayan mila datang mokal nggenya kepareng anganti datang putra pinanganten sarimbit liringing netra ebaing salira sinartan kumlawining asta jumangkaing suku tansah amidak wirama gangsa lokananta ingkang kepareng paring panyengkuyung sarta paring tandha pakurmatan dhateng praptanipun risang piranganten sarimbit pangregening swasana sinengguyung saking kadang-kadang pengrawit kembang mawar ingkang nedya nuhune dawuh saking Barayagung panjenenganipun Bapak Sudiyana Ibu Dwi Yuli Hartanti ndherekaken putra pinanganten saribet kepareng kakanthi manjing wonten ing sasana Panjangkamulya dhateng kantun wonten wujudipun patah sakembaran nadyan tawanidya masih halit namung sampun kepareng bangkit angkura sarira pramila datan mokalamun ing benjangipun dados wanita tama wanita ingkang piguna sarta sembada saged anjunjung kuncarane nusa bangsa lan negari lon-lonan gayung parang lumaksana Rama Ibu sekalian saking putra pinanganten sarimbit anenggih Rama Sudiyana Ibu Dwi Yuli Hartanti ugi panjenenganipun Bapak Suranto Ibu Eriyanti sinengguyung para pagara bagus para pagarayu para pagara domas ingkang sampun sedaya satata nderek nyengguyung ngunjuk dhateng lumadiring tata upacara wisudan tali dharma ala maksana dhateng karaos sampun kepareng mrapting unggan kang pinuju tanggap tumanggaping gati Ibu Juru Sumbaga saking kadang-kadang omah Rias Titin kepareng pradhiwe sanggeng dhateng putra pinanganten daya-daya mangke kepareng kapendhet gambaripun wetawis daya-daya samangke tedak citra tedak sungging kepareng kadharaken saking kadang-kadang Baladewi Multimedia ugi saking Baladewi Video Shooting ingkang sampun kepareng hamba bargungan sarta nyengkuyung murih endah regenging swasana parigan kalenggahan menika mekaten